Spesial juga buat Bapak Mustafa, Bu Ate, juga Mbak Reni, juga ada Ibu Laseni semuanya. Ya sayang. Tak tukoke wujud tali sakotange saiki lako ilang sasirane lunga menyang ngendi tanpa pamit rangat dari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane nomewu kuwi wujud katresnanku jangan kowe melu aku lah kok melayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotak solo alih. Kotan iki tak simpan tekane pati tali kotan saksi tresnoku kang suci awase yen wis tak tukoke wujud tali sakotaku saiki lako ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit rangat beri apa kowe lali karo aku iki dan regane nemewu kuwi wujud katresnaku jangan kowe melu aku lah kok melayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotak. Kodan iki tak simpen tekaning pati tali kotan
saksi tresnoku kang suci kali kota saksi tresnoku kang suci. Terima kasih. Ketake kok do bahagia.